kabeh ya. Jadi Mbak Hana, Mbak Gita, Mbak Wiwi, Mbak Dompe. Mbak Dompe, ya. Aku sih itu Mbak ini bisa nih. Nah. Ya, di Supati so, gamelane bali gen toto suarane. Ya, si anyar si rong patek banter. Nah, ya. Ya, nah. Mari berdiri yuk. Sito artinya tambah ban. Lah apa? Oh, tambah kangen. Pak Pur sapa? Oh, nggih pondokan. Iya ya Allah. Ngene kok lara ati karo nikah karo Elisa. Nek, lho. Jenenge yo ngene apik, Pak. Piye? Wong cah sekolah iki Budri kelas 6. Hah? Iki Mbak Dita kelas 5. Hah? Kelas 4, kelas 3 lah PAUD. Urute iso pas. Ya terus itu. Lagune apa Mbak Retno? Tombo kangen, tombo kangen. Tombo kangen ya. Ah, ya oke. Tapi kok anu, Pak? Ngapa? Pesene bebekku Mas Purwo menyawes. Oh. Gimana Kang Mas Pur? Tunjukkan batang hidungmu. Ya kita sempurna rata. Sajake wis sakraton to, Pak? Iya. Ki kabeh aku to, Pak. Yo wong meneh tak suwe. Ayo bagi. Mas Pur monggo. Nggih, matur nuwun sing nganggo pondokan ya. Nggih, Ah, bandun. Yuk, monggo so. Tombo kangen yuk, dados.
Nuwun iki ya dirusul karo Mas Dia Bayuwaji karo Mas Ciko. Oh, ngono. Dia Bayuwaji iki sapa? Dalange Jatiwasa. Ciko kuwi sapa? Manten urung lho. Oh. Oh, iya krungu aku informasine ya. Meski kudu eling sanjone gore